Bagong, Mas Petruk, Mas Gareng, sedaya sampun pun sendikani. Matur mugi ndasena panglipur kula matur wonten ngarsanipun Bapak Ibu, para pamirsa ingkang bagel kula nderek ndedonga mugi-mugi warga mriki tansah pinaringan bagas waras panjang yuswa kathah rezekinipun guyub rukun. Amin. Kanthi menika wonten paribasan nek mesam-mesem iki mergo sumeh, nek kurang marem ya sesuk nanggap meneh. Kanthi matur nuwun Mas Bagong monggo kalajengaken lelampanipun. Nggih. Matur sembah nuwun Kang tanpa pepindhan. Ndereke Mbah. Yo. Iki isih kurang siji. Apa, Kang? Saka HP mau pamundutan. Kadung tresna. Ana rengu apa? Oh ya wis, rengu sik wae. Rengu sik wae tunggu sik. Karepmu, Gong. Ya rengu sik wae. Jos. Sip. Rengu. Oh, oke. Diam letre. Monggo. Yo guys, boyo. Yo.
alon toto lenggahira risang marto tamentasi misudan donoraras duh jimat sesembahan kula Kanjeng Ibu rawuh paduka ingkang putra kepareng ngaturaken sumengkeming pabekti Ibu. Putraku nggih wong bagus. Ngaturake pabekti banget ndak tampa. Dadeke teguh kayuwananipun Ibu pangestuku tanpa nono nggih. Nun kapundi dadosken jimat paribih. Ibu Wara Sri Kandi kula ngaturaken sumengkeming pabekti. Iya, Ger. Wis ndak tampa akarya bombonge penggalih. Panjenenganipun Ibu wae tumantu marang sira Yai sira Ger Abimanyu. Nggih kapundi dadosaken daya kasentosan kula Ibu. Blegagag ugeg sadulita mel. Ndara Ayu Wara Sembadra lan Ndara Ayu Wara Sri Kandi. Kula inggih ngaturaken sungkem pangabekti. Ya Kakang wis ndak tampa. Semarios tiba padha-padha. Kula inggih ngaturaken sungkem Ndara Ayu. Petru wis tak tampa kanthi seneng. Batu Pak Petru tak tampa ati. Bombonge penggalih. Kanjeng Ibu lajeng kepareng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi kepareng rawuh wonten kasatriyan Tanjung Anom menapa badhe paring duka Ibu? Ya nggih rawuhipun Ibu kejaba wis kapang marang putraku yaktinipun Ibu iki bubar wae nyumpena ngimpeke marang sira putraku Abimanyu. Gawang-gawang katon Abimanyu kok leledang sak tengahing bengawan nanging kedadak kasempeng ngalun gegulungan satemah kendang kapracendang Angga Wijaya bareng pun Ibu wungu sari nganti gragapan rasaku tumulipun Ibu nganti marang Ibu Muya Diajeng Wara Sri Kandi praptana ing Tanjung Anom tuwik kawidadaning putraku Abimanyu ger. Ibu paduka sampun prisa piyambak bilih ingkang putra tansah ayem kemawon tansah pinaringan kabagas warasan. Iya ger. Syukur yen mangkono nanging jejering Ibu lamun to nyumpena kang kowe mangkono mesti wae keloro-loro ati ger Kakang Semar kula rening panjenengan kuwi disepuhke munggo sing dadi pamimpenku iki mau pranampita Kakang Semar. Nggih. Ndara Ayu. Kula kinten niki kok leres. Niki sasemita kadose kok Ndara Abimanyu badhe nampi pacoban. Mila niki mangke kedah ingkang sami prayatna lan surtiti ngati-ati Ndara. Niat langening kalanggiwan aklar pandamuncar tinon ler kekunang surem sorotetan padang kasoran bacaring purnami gakono dasari mungso katiga dadak Solo praptani Dian Arjuna karya kageting kalih wareka dan prayetna
Latmara Sang Harjuna Esmunya kang kamanungsan sawangnya gendreh manis boten nginten jebul pangeran bapakne kula prawana ing Tanjung Anom. Iya ibune kula Diajeng Sembadra pun kakang Kang Prapta. Bekti kula kunjuk pangeran. Patopan bekti kula kunjuk pangeran. Yo Sri Kandi. Wis dak tampa. Duh Kanjeng Rama. Sungkem pabekti kula mugi kunjuk Kanjeng Rama Abimanyu. Sira ngaturake pabekti wis dak tampa. Malah kepara pun Rama bakal paring bebungah. Maragage nyaketa mrene Abimanyu. Duh Kanjeng Rama. Sira sanget dadosaken kagiyating manah lelabetan menapa dene kula badhe dipun paringi bebingah. Iya. Nyaketa mrene Abimanyu, nyaketa. Nggih, ngestakaken dawuh, ngestakaken dawuh. Senengane kok. Lah kae lho. Wes rampungane dhewe. Tobat. Kae kepiye? Kakang Semar. Monggo pun ditututi mawon. Ngertos kula kok dipun jempalani Rama menawi ingkang putra saestu nandhang kalepatan nadyan kewejahan kula mboten badhe selak nanging dosa lan lepatipun kula menapa Kanjeng Rama Abimanyu dosamu tok kempit tok indit rumangsaku Arjuna ora nate memulang anak supaya nyolong jupuk nanging jebul ala gedhoanmu Abimanyu wani tumindak culika wani ndusta jamus kalimasada. Aduh Kanjeng Rama kula malah mboten ngertos ingkang dipun kekajengaken kowe rasa selak rasa kumbi pancen kowe anak murang tata wis ngorek-orek raine wong tuwa bebasan ilang-ilangan ndok siji adilemu kudu diajar nyoh iki bebungah tampanana.
Wonten dawuh Ibu. Kowe mundur wae. Mundur karo ibumu Sembadra. Mundur. Bencana kok ketak. Pajane. Kados pundi? Tanpa tata mulasara karo anak dhewe. Tanpa cetha perkarane apa, Sri Kandi? Kowe aja melu-melu perkara iki. Ora sah kowe melu-melu. Boten melu-melu pripun? Abi banyune kok nggih anak kula bocah ora dosa ngerti-ngerti diajar. Kula sing boten trima. Nek kowe ora trima malah tak katutke dosamu. Apa dikira Sri Kandi wedi? Garwa kaya ngono pundhong kepelan kowe. Karuan kok iki Ndara Arjuna tegel ngajar Ndara Abi yo ngalah terus nganti kutah ludira. Wah. Iki aduh. Ndara Ayu Sri Kandi maju, rekane arep ngewangi Ndara Abimanyu lah. Diuculi panah pisan pencolot karto. Apa-apaan nih? Dirintai kalah wejan. Mboten. Kontal, waduh, kayak golek Ndara Sri Kandi tekan endi ya? Kota tua iki kurang radon kota tua iki ya. Gong. Bagong, Pak. Ayo juga. Ngewangi Ndara Sembadra. Aku bagianmu apa nek kon ngewangi? Kowe wani iso gelut ra, Gong? Ora iso aku nek gelut. Aku nek krungu kata-kata gelut wetekku lara. Piye? Oh iya. Aku ya ora iso gelut iki, Gong. Mbok wis. Kok wis pokoke ku iki nderekke Ndara Sembadra. Nek kok anu stop. Hop. Ora usah omong wektune selak ngoyak. Ora ding wektu ora iso ngoyak kok. Yo maju yo. Maju perang. Ayo tep-tep ngewangi to. Ketok rada sangar sithik lho. Men, weh, kapok ya ben, loro ya wis. Ndara Sembadra niku anu putrane Mang Jaksum iki sing tebih, Ndara.
Pawan, kula aturi emut Pawan. Sampun ngantos nuruti dhateng kebrananing kalih Dimas Abimanyu menika mboten lepat Abimanyu cetha luput Gatotkaca. Wis gawe wirange wong tuwa mboten. Supados gamblang kula aturi nenggo Dimas Antasena Gatotkaca. Kowe melu-melu perkara iki malah tak katutke dosamu ki Gatotkaca. meh rahina sumubang-bang haruna kati netrane nganggo rapuh sabdaning kukila Nganikara saketer ilahing Widara Yaksa rumangsa ayem tentrem nggonku madeg Brahmana ning pertapan Widara Payung kene. Inggih, Wirban, inggih. Namung keparenga nyuwun prisa lajeng menapa ingkang badhe dipun gayuh Sang Maha iku. Ya mesti wae kanugrahan
wahyu ingkang bakal tumedhak ing marcapada ingkang dayani bisa mbabar katentreman. Lho inggih. Nggih. Yen mekaten kula tetep nderek paduka Wremban. Iya. Jeneng sira mesti wae tansah ndak kanthi ya mung sumeneo sawetara merga saka pandugaku Widara Payung bakal ana tamu. Jago kluruk rame kabeh arasi lawa kalong luru pandelikan jrekawan ning semune wetan bang sulaipun martandanian wus bangun enjing rembulan wus kumlewang sang sore gunung kabeh sami lanang wadon sami ngayahi karti ing kedadak praptanipun Sang Dyah Awiwara Sembadra ingkang nganthing putra Dyan Angka Wijaya. Prapteng sukuning harga eram kang tumingal eram kang tumingal dendeng saengga praja busek kang wan pratangga ing mangkiriyen ingkang rawuh menika satunggaling wanita kaliyan nem-neman bagus. Sinten nggih Paduka Raden Ayu? Remban yen dangu marang aku Wara Sembadra iki anakku Abimanyu. Oh makaten. Lah wonten menapa kok rawuh wonten pertapan mriki? Remban ya merga seka cengkilinge bapane bocah iki nganti anakku Abimanyu iki ora luput dijempalane nganti kaya ngene. Mula aku trima mlayu malah iki kepasan yogya dene aku ketemu sawijining pendhita kaya Paduka Premban iki. Lelanono aku nunun ya mono kene ora ketang mung sedhil ya Premban. Aduh Sang Dewi, mboten kok ateges kula badhe nduwa nanging kalenggan menika kula badhe kisah sawetawis. Kula badhe minggah sowan wonten ing Kahyangan Suralaya. Amargi menika para brahmana dipun timbali kaliyan para dewa ing Kahyangan supados anekseni anggenipun
para dewa badhe paring pidana dhateng titah ingkang kalepatan dhateng dewa. Lan titah menika badhe dipun cemplungaken wonten ing kawah Candradimuka. Dene lepatipun titah menika krana ngertos dawah wonten kayangan lajeng dipun anggep ngrisak wewangunan lan pepasren kayangan. Teka mesake titah kuwi. Banjur titah kuwi mau sapa? Nggih, titah menika wonten kalih ingkang nalika semanten dipun jemparing kaliyan Raden Arjuna. Lajeng kendhang kapracindhang ngantos dumugi kayangan. Dene titah menika ingkang setri nami Dewi Warasri Kandi. Dene ingkang kakung nami Raden Gatotkaca menika Sang Dewi. Sembadra dupi midhanget sabdaning Sang Wiku. Bilih titah ingkang badhe kacemplungaken wonten kawah Candradimuka menika Dewi Warasri Kandi miwah ingkang putra Raden Gatotkaca. Satemah kaya murub kamurkane kaya nudaya pangaribawa nempuh angganing Sang Dewi. Sarirane saya mekar jelek dadi buta gedhe salanan. Bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Bremban, aku iki Badra Yaksa. Bareng Bremban iki mau dawuh yen to Sri Kandi lan Gatotkaca bakal kacemplungke kawah. Wah, aku sing ora trima Abimanyu. Kowe sawetara mapan ana kene dhisik. Aku tak munggah ning kayangan dewa-dewa ora gelem ngulungke Sri Kandi. Ora gelem ngulungke Gatotkaca. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Lah dalah dewa-dewa padha nasar tumindake. Sri Kandi Gatotkaca ora luput teko arep dicemplungke ana kawah. Wah, lawang. Korisela matangkep kae. Tak duprake, tak jebole kayangan, tak ubra-abrik bareng atiku. Ayo kamu kayangan royo.
Kakang Narada kayangan kok geger porap sorhap sari sami lumajar nungsang palang numbuk bentus wonten menapa Kakang? Mrekencong warudayang. Adi Guru, menika wonten pamu ing buta. Yaksa menika sinten Kakang? Lah mangke lak nggih dugi mriki to. Iki sing tak goleki. Bathara Guru. Iya, Yaksa. Kita iku sapa? Wah, aku iki buta kleang kabur kanginan. Aku Badrayaksa. Ngamuk punggung ning kayangan apa karep kita? Merga dewa tumindak sing ora sak mestine. Kae nyatane wae Sri Kandi karo Gatotkaca tiba ning kayangan. Nanging malah mbok luputake. Mongko nggone tiba ki ora sengaja yo. Ora gelem balekke Sri Kandi lan Gatotkaca. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin tampak nono Badrayaksa. Kemandenmu mung marai gatel ora mempan. Kakang Narada buta menika teko ampuh. Lah nggih ampuh mawon. Lah Adi Guru nggih aneh. Teta ora luput arep dicemplungke kawah iki. Lah niku senadyan wujude buta ning jejeke bebener mula diayomi kali Gusti. Eling lho Di. Allah niku mboten badhe tumama ing becik. Nggih Kakang. Ulun dodo dateng kalepatan ulun. Yen ngaten Kakang Narada, Sri Kandi kalian Gatotkaca supados dipun luari bebandanipun dipun suwanaken mriki. Lah rak ngaten nggih, etaken dawuh Adi Guru. Kita sakurun ulun wari lan Mboya Sida ulun Pidanapati. Malah ulun ingkang minta aksama. Matur sembah nuwun pukulun. Matur sembah nuwun pukulun. Badrayaksa, Sri Kandi lan Gatotkaca kanthi bali mudhun Madyapada ya ngaturke panuwun pukulun.
Ayu sampun kundur malih wonten pertapan. Ya Pramban, kabeh merga saka dawuh pangandikanmu. Aku wis kasempatan ngluwari Sri Kandi lan Gatotkaca. Nggih syukur yen ngaten. Nyaturaken kowe panuwun Pramban. Kula inggih nderek suwita lan nderek ngayom wonten mriki nggih Pramban. Nggih. Mesti kemawon kula tampi. Wis ngerti marang aku. Sinten ingkang boten tepang kalian Dika. Kyai Kajana priya lan nepangaken kula Begawan Widara Dewa. Begawan Widara Dewa. Lah iki garwaku loro kok ana kene. Inggih, samenika sami mapan wonten mriki. Sembadra Sri Kandi. Ayo kundur ning Madukara. Moh bapakne saiki wis dadi wong kejem. Wis psikopat. Wong kok tegelan. Aku wis krasan mapan ana kene. Moh balik ning Madukara emoh. Tobat, aku ya emoh. Kula inggih wonten mriki kemawon monggo kajenge Pangeran Ajeng Rabi malih nggih monggo. Tobat wong lanang kok senengane kok KDRT. Sampun, kula wonten mriki mawon. Kalih kula mawon napa, Deyayu? Lancang. Nyuwun ngapunten. Ora. Niku sedanten saking kekajenganipun piyambak keng garwa. Ora. Kowe tetep tak anggap dadi pepalangku. Mung kudu tak untapke nyawamu Widara Yaksa. Widara Yaksa aja meneng wae nyambut gawe. Wujude buta. Sopo? Apa kowe cantrike Pendhita mau? Ya, aku Widara Yaksa. Cantrike Begawan Widara Dewa. Kowe arep ngancam sugenge sesembahanku. Mungsuhmu aku buta murang tata untapke nyamu.
Iya. Waduh. Waduh. Mas Putra. Wah. Butane Badar Dimas Setyaki. Iya Mas. Kula nderekaken pendhita kula. Lah pendhita kae mau sing dadi cantrike wis Setyaki. Kudune sing dadi brahmanane kuwi Kuku Prabu. Prabu. Raden, kok malah lajeng bebondheti lan nyembah dhateng kula Kuku Prabu? Boten nginten jebul paduka madeg brahmana wonten lepatipun ingkang rayi nyuwun pangapunten Kuku Prabu. Wisnu kuwi panitise binlah dadi loro. Kresna lan Arjuna nanging merga saka petemu nganti ora bisa ngerti yen Kresna mendhita lan meneh. Lah kok dadi kowe mentala karo anakmu dhewe? Nggih. Kula lepat Kuku Prabu. Kala wau wonten negari Ngawarta. Kuku Prabu paring dawuh pangandikan yen to Abimanyu nyidra Kyai Jimat Pustaka Jamus Kalimasada. Lawon kakang iki sawetara mapan ana Widara payung kene. Mula ora rawuh ana negara Ngamarta. Lan pustaka Jamus kuwi ora ilang nanging pancen ndak singetake. Dadi sadurungipun kakang madeg dadi pendhita iki mau luwih dhisik nganggo aji panglimunan nyingetake pusaka Jamus Kalimasada. Merga Jamus Kalimasada ana kang bakal mamrih mula banjur ndak singetake. Kejaba saka kuwi Jamus Kalimasada uga tak nggo srana nggonipun kakang gayuh wahyu katentreman. Gayuh wahyu katentreman. Menapa sampun kasembatan wis mau sore krungu-krungu wis ana Durna Rante. Nggih. Nggih. Wis tinimbang kowe mengko malah isin dhewe. Sumingkira dhisik nemono garwamu lan putramu Abimanyu kae. Pakde, aku sing suwan Pakde. Sing gawe elek jenengmu. Ya, pun wis prisa kok. Nger.
nyuwun pangapunten lamun damel kucem asma paduka Nger Prabu Kresna. Nggih kok dadak Mimbana Ndrawati niku pripun? Kok dadak Mimba dadi Ratu Ndrawati? Nggih. Bobotipun ngunde dawuhipun Angger Kurupati. Kula nyuwun pangapunten nggih Nger, kula tak wangsul. Nggih, pun ning sing pun nggih, pun benjang ampun diwangsuli malih. Nggih, matur sembah nuwun. Matur nuwun. Antasena Antareja. Wis ta iki, aku tak bali ya. Ya, wis kono mulih pindho meneh. Wis. Marem durung Kang? Durung, Mas. Tak cekli. Yo, rada majur. Mangsane kok kayaknya ana dolanan anyar iki. Senengane Bagong ora ngabari. Lah to matane iki dienggo. Wah nggih ngapunten ngantuk kok. Padhake. Potong gaji 5 bulan. Waduh. Wis men lah Gong, lunga yo esuk. Yo. Reng, ngapa? Ono dolanan apik kah? Aku wis tekle rasa tok jak anane to. Aku soleh mulai rung iki. Yes, kono wis mulih. Mulih neng janji sesuk meneh arep dibaleni tak polo meneh. Ora. Aku wis kapok tak bali nang sekolah 5. Wah. Gugu karepe dhewe Bapa Durna dirang-wirangke. Wah. Kuwi kabeh merga saka lupute Durna Bapak. Wah, Bos. Ora idep, ora urus. Nih, Kanjeng Rama wis kundur ning saka 5 kowe bali ora gelem bali. Nek durung nyangking sirahe salah siji saka Pandhawa tukak tapat. Gong. Aja sik. Ka. Sembuh. Urang ajar. Pun, Den. Sampun. Nggih, niki lampahan wahyu katentreman utawi Durna Ranti.
sing disuwun sageta ambabar kanugrahan agung utaminipun dhateng warga ing dusun Cepagan desane Kaliurang Kecamatane Sumbung Kabupaten Magelang Jawa Tengah mugi tansah jinangkung binerkan Gusti tansah pinaringan kabagas warasan lumintur rejekinipun rahayu rahayu Werkudara. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.